Kuasa ending maring tembang tembunge ending karo kanca sanang kadang iku. Ayo Mas,
Ayo Mas Yono ngana mapan. Jarani suruh kepengin apa. Thank you.
Terima kasih.
Ayo Dul, siki wayahe wayah wengi. Nah, siki sebab wayah wengi kebone ucul, siki kon nyambut gawe apa ora Dul? Oh, kon nyambut gawe. Biasane mari ngendi nyambut gawe nek Dul? Maring sawah sing keton ijo-ijo jere Pak. Ayo ditutnak mbokan ngedak. Makan rendang di kamar hari.
Yeah.